Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk kita jalan-jalan sambil dengerin lagu Campur Sari. Ayo kita saksikan. Panjenengan sadaya Bapak Ibu para tamu, sumangga pun happy kanthi raos ngerti saparipun katur saking amugadi. Halo.
J jenengan wonten pundi? Ugi katur saking ibu-ibu sinten? Ibu sinten? Oh, ibu-ibu ngersakaken kuburan meh amblek. Napa niku? Lagi jeng miring. Nggih, mangke J nggih ditenggo nggih ibu-ibu. Nggih, khususon Ampun waktu khusus. wangsul riyin. Nggih, ibu-ibu ingkang katemben masak. Oh nggih. Nah, terus aku mau dingenene, Mas ora ning dapur to ngono. Aku nak sangi tok Bu. Wo le Lah masak. mirip tukang le masak isa-isa. nganggo kompor sing nganggo bluetooth ngono misalnya. Kamu Ini kok semodern. bludun. Ndak apa-apa monggo, diaturke. Pun ratus nggih. Siap. Ada bakal hatiku ke Siap, ada. Wanian yen sifatnya handudot hatiku saya Son pikat pulute pendok. Kodang kuning Luar biasa sampun sembah nuwun menika. menika katur para punden para pundi sepuh ya. Becik apa wong urip neng ngalah donya
Lha mosok sis karil buning, Mas. Lha mosok aku mau butek gede. Iya toh Mas Slamet Mas? Iya. Mungkin ngono. kurang diedit. Mungkin ini padahal sebar perawatan kok ya. Neng endi Mas? Ahas. Biasanya itu tergantung amal dan perbuatan. Makasih. Ya, mangga.
seneng bunga biang. Aku ya bunga. Pancene adem ya ta, terus suasanane iki lho aku sing Suasananya penak. daerah Gunung Wijul ndak seperti ini, ning kono panas. Panas. Kapan-kapan nang rabi rene wae nek ya. Lah buntute siji kan Ya ora tas apa-apa lho, sunah kok ya. Berarti panutanmu ke Mas Eko? Panutanku Kanjeng ngakune Nabi jomblo. kok. Hah? Lah Mas Eko yo ndek garwa lek ning kene ngakune jomblo ndak piye? Lha kuwi panutane bregul kita kok empuh kok. Aja ngono to. Iki ki bunga awake dhewe mergo sanes kok semangat. Ya ora nggur awake dhewe sak sirahe kok iki ngawur ya. Oh iya ya. Eka enggak ya Bang ya. Dan nyenengke banget nggih. Matur sembah nuwun nggih Mas nggih. Makasih ya Mas. Ya mboten usah repot-repot lho. Lha kuwi mosok ora mbok kekne kok ora. Aku ora. Sabas ya Mas, sabas. Sabas, Cuwing Bor. rene lho karo. Yo Mas iki. Ya wis ora apa-apa. Aku legowo ning kene kok. Ora apa-apa. Lah legowo yo dibagi kok. Oh iya telu pas ya. Ya oke ya. Allah. Gue sing ono anggrokane ben ya Mas saya. Ora apa diaturke lanjut. Cah prongkol. Urip ana kota gandhi kowe tak kopangi sak isine apa wae nadyan sasideman pasti kasembatan Saka Lowe becik patenono timbang pepisahan meringkiakan selestio wangi samudana marang kula mergo Karamolan putra lewat kincange anesmu rasane atiku Mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduduk ngrembong jiwa raga muka kurung kahormatan amprong rebo ngenti Ya, mbok pilih bapak-bapak yang nembe kemawon lenggah. Nggih. Dari mana saking pundi bapak? Bulukerto nggih. Saking Bulukerto. Nggih. Lujeng lenggahan nggih, Pak. Mbok pilih mangke badhe menyanyi dipersilahkan. Oke, sama pun tenggo Nggih. munggah berkahipun, nggih. Iya. Enggak. Yuk. Hah? Biasa wae. Guyune gini. Le, namanya siapa kok sipit? Hah? Azami. Ih, ganteng ya. Urip ana kota
baru buat mempelai berdua ya Mas Ade. Selamat tahun baru. Oh iya, selamat tahun baru. Ya. Ya. Moga-moga ndang meteng, Amin. ndang duwe anak. Amin ya rabbal alamin. Amin. Melampau. Ayo. Mugi Lestario, Mas Aten kalian ndak setu. Aku mbok jurune bencong ngono. Mboten. Ben duwe anak boyo ngono. Kaya suwun ya. Ya padha-padha. Omoe lek sapa Pripun? kang nyono ben ngendokne omo sapa ya? Jane aku malah mesakne setune nek entuk kowe iki, Mas. Mandak. Kaya. Ya, ora apa-apa setua aja kok. Mugianto berkahe Mugianto tansah
sangka Tugu Wilujeng rawuhipun. Nggih, ngatos-atos mbok menawi mengke dipurut ali-alinipun nggih Bu nggih. Ya, nggih ndelalah kok ali-aline iki ning tangan kiwa kabeh. Ya, kleru sing nyegati iki. Nggih Wilujeng lenggah dulur-dulur saking Tugu Pengkol Nggih. Jatirata. Tugu Pengkol. Wah, akeh iki bedol desa ya nduk ya iki. Ning ya cantik-cantik kok Mas lha Iya iya. Bis dulur saking Tugu Pengkol sedaya pinaringan sehat, panjang umur, banyak rezeki. Amin. Allahumma amin. Waduh, gede sekali. Ya ketuane, ketuane. Awakmu ket mau awakmu kok genit to? Ketuane. Awakmu ket mau kok genit to? Ketuane. Apa saja wis suwe? Kancaku Facebookan. Namanya siapa namanya? Sikem. Sikem yang selalu dicintai. Yang selalu dinodai ya, nggih. Lirak-liri. Mesa. Rombongan campur sari. Oh, kok seragamnya kayak campur sari kaya catering. Campur sari nggih. Goyang guyung. Saja arep mundut-mundut lagu. Bapak Ibu kula warga ingkang saking Tugu Pengkol Jatirata mugi satata lenggah kanthi martumardikaning panggalih sinambing laras pangipun campur sari saka aduh wong ngiringan mung ketok kupinge tok ra. Berarti awake dhewe madhepe teng mriki. Madhepe rene iya ya. Malah dipateni kok, Nduk. Eksem sik to, Mas.
ngene. Nah, Oh, iya. aja lali. Ki apa? Iki. Wah, miras. Ayo. Lah aku ngene gak awakmu sing piye? Ngene dadi lak pojok to. Ngene. Pun, Mbak. Ya, iya. Nggih. HP-ne tulisane memori berkasih. Uduh. Oh, kudu ta. Meri momen. Memori berkasih, ya. Aku ngerti Campursari Saka CS ya, Dik. Wah, Kombang Sri. saking Bang Sri Purwantara Wonogiri, Apik, tenan. Jawa Tengah, Indonesia. Ambu-ambune iki sarep Urung delok- adus. delok meneh dadi campursari sing kondang Amin, kaloka amin, payu amin. laris berkah. Sesama dari Jatisrono boleh senggak ya? Nom-nom ya entuk lho senggak. Lah Tenang iya. bae. Engko wayah dandut tenang bae. Saya tahu Tenang ya. aja Mas. Oke. Loh. Pacaan di sarwa asri jeroba
Ceroba Deraku tansah ngawur eman lestariyo tanle lopisa sarekmo nadyan bebasane kalingan godhong salembar nimas kaya wis kancatan rasa sangsa ning atiku. Pacaane sarwa asri jeroba tinku tansah kuwur eman wasumayan amung kang mas paran ningsih. Injih, sampun monggo Kang Mas. Ngambara ing ngawang ngawang hangon langut bebasan tanpa dari pari jagat mulan doro lambara munggai tumpul ngumbar kakasan satemaki nowo ngimpi katur besar ini menikah katur Bapak Ibu Orang Bener Provinsi Sepuh ngantos panjenengan karyawan hiburan katur mendengar sopan jenengan satu sumangga. Seripat seripit letiane mraka simpit gandes luas ilagane hanglang lami
Dek Sarini. Nggih Mas Apik. Ugi hanjreng rawuhipun para tamu, Bapak Ibu ingkang temben kula rawuh ngaturaken sugeng rawuh. Ugi para tamu ingkang sampun pikantuk pasugatan, sumangga pun rahapi kanthi raos ingkang mendika saparinipun katur saking Hamung Dadi sinambi hararas manipun saking kanca-kanca karyawan Stitek monggo. Karyawan hiburan. Hiburan monggo. Yo. Matur sembah nuwun Dek Sarini. Terima kasih untuk sahabat-sahabat semua yang sudah dengerin lagu Campur Sari. Saya ucapkan terima kasih dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.